Bungok-bungok ceramah, saudara-saudara, gajah adalah binatang yang tipis lebar kayak kipas. Padahal sing dingerteni nembe kupinge. Halo. Dilanjut boten nih. Mangkane napa mawon butuh sabar. Menungso dadi mulya nek duweni sifat sabar. Ayo dibandingno karo makhluk liyane. Allah menciptakan makhluk namanya malaikat. Allah menciptakan makhluk namanya binatang. Allah menciptakan makhluk namanya manusia. Pun telu mawon niki damel perbandingan. Malaikat niku dikei akal tapi gak dikei nafsu. Binatang diparingi nafsu tapi mboten diparingi akal. Lek menungso dikei karo-karone, ya dikei akal, ya dikei nafsu. Malaikat cuma duwe akal, orang duwe nafsu. Mulane malaikat bener terus, apik terus, ora tau salah, ora tau elek. Oh, malaikat niku mboten gadah nafsu. Malaikat iki ketok panganan enak kaya apa? Belas ora pengen. Ketok wong wayu kaya apa? Belas ora ser-ser. Ketok bokong suwemok kaya apa? Biasa ora pengen blas. Paling yo mau batin, ada entuk sakmono ambane. Maka wajar kalau malaikat selalu baik. Wajar kalau malaikat selalu benar. Soalnya malaikat itu disetting Gusti Allah hanya tunduk dan menjalankan perintah-perintahnya, tidak pernah mendurhakai dan melanggar aturan Allah. La ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yukmarun. Pantes nek malaikat ora tahu salah mergo ora duwe nafsu. Mboten enten critane malaikat Jibril korupsi ayat. Diperintah Allah, "He Jibril, ayat iki sampeno nang gone Nabi." "Nggih, Gusti." Bareng didelok ayate kok uapi. "Alah, pek dhewe ae ora usah sampeno." Ora ono critane ngono kuwi. Mboten ngira malaikat Izrail salah alamat njabut nyawa. Langsung tekan kendaraan. Nek pancen sing dijabut nyawane sampeyan, gak mungkin malaikat Izrail njabut nyawane Anwar Zahid. Sing dijabut tetep nyawa sampeyan. Malaikat Mikail boten kira salah bagi rezeki. Nek pancen jatah rezekine Anwar Zahid, mbok ngomong trimo sak jam luwih sakti ngono ae hasile ngalang-alangi nek ngedhos patang wulan. Ora ana critane malaikat nakal, ora ana critane malaikat dosa. Sampeyan tau petukan malaikat Jibril mendem. Bapak tahu kopi karo malaikat Israfil? Malaikat Ridwan melok beso no sindir. Mergo malaikat orang duwe nafsu. Mulane apik terus, bener terus. Nah, kewan dikei nafsu mboten diparingi akal. Mangkane yo pantes nek kewan niku uripe ngawur, ora duwe aturan, ora duwe isin. Jaran iki mubeng desa ora katokan, ora isin. Pitik, wedhus, kalau nafsunya sudah memuncak, ra peduli akeh wong. Wedhus lanang kate ketok wedhus wedok apa meneh bokonge diengkok-engkok nang ambek buntute gobek-gobek ngono kae.
walaupun wakil wong wis ra peduli melau wayu mundruk celingkrik pluk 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 mergo ra duwe akal. Nah menungso iki dikei akal yo dikei nafsu. Akal ambek nafsune menungso iki setiap saat bertempur, setiap saat berperang antara akal karo nafsune menungso. Mulane wong kedung bondo kok akale bisa menguasai dan mengendalikan nafsunya, wong kedung bondo lebih mulia daripada malaikat. Malaikat apik niku lumrah, wajar, soalnya orang tahu perang musuh nafsu, paham ya? Enggak gak nyau tok. Lah wong kedung bondo ini dikei nafsu karo Gusti Allah, sing ngajak elek, ngajak salah. Lah kok iso ngendalekno, kok iso nguasai? Luweh mulya timbang malaikat. Tapi nek nafsune sing ngalahno akale, nafsu yang menguasai akalnya, nyuwun pangapunten, wong kedung bondo luweh rendah tinimbang kewan. Ulaika kal an'am bal hum adall. Mereka itu seperti binatang ternak, bahkan lebih sesat, lebih hina daripada binatang ternak. Ngapunten ngapunten. Wedhus yen wong akeh kebelet kudu nguyu. Wis mara tur ngono ae ra ngurus. Wedhus biasa. Lah nek wong lanang kedung bondo. Akeh wong kebelet kudu nguyu, mara nang pinggir dalan, reke celana dibuka sret. Adike ditokno srot kok mara tur. Apa maneh digawe kaya air mancur. Berarti luweh parah tinimbang. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Yang kedua, kula sampeyan dilatih ikhlas. Kula sampeyan dibelajari urip ikhlas. Puasa adalah ibadah sirriyah, ibadah rahasia, ibadah abstrak, ibadah yang tidak ada yang tahu kecuali sampean dhewe karo Gusti Allah. Ibu bapak para jamaah, ibadah sak liyane poso niku saged diweruhi wong liya. Ibadah apapun selain puasa bisa dilihat orang, bisa diketahui orang. Akeh wong sing ngerti panjenengan sholat, isok diweruhi wong. Panjenengan sholat, akeh wong weruh, akeh wong ngerti. Nancene ketok iso didelok. Panjenengan zakat, panjenengan sedekah, isok diweruhi wong, isok dingerteni wong. Kathah kok sing ngerti. Panjenengan tindak umroh, panjenengan lunga haji, wong sak desa ngetutno kabeh. Akeh sing ngerti, isok diweruhi. Tapi panjenengan poso, gak ono sing weruh. Gak ono wong liya sing ngerti. Liyane panjenengan dhewe kalih Gusti Allah. Halo. Halo. Paham ya maksud kula nggih? Ngapunten ngapunten. Ibadah liyane poso napa mawon niku mboten saged pura-pura. Pura-pura niku basa kedung bondo napa nggih? Hawa-dawat. Iki sak donya bahasa hawa-dawat iki kok jenegara tok. Memang Bojonegoro ini punya bahasa unik yang tidak dimiliki oleh daerah manapun. Mbok daerah ndi wae. Ngono to. Lawang tutupan ngono ku bahasane, "Hei, lawange buka." Ngono. Tapi nek Bojonegoro dok-dok, "Weh, ngao."
Sak dunyo ora ana bahasa naon.